Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, la hawla wa la quwwata illa billah. Adallah binadu sakidul mata dumata para alim para ulama para sesepuh bini sepuh wabil khusus dumata Kiai Soal Makhluk saking senapri datang Allah jangan barokah manfaat ilmu sahabat wa'anibun dumada para hadirin hadirat ingkang tansah dihormatan sekitar moga puji kesanipun Allah Ta'ala lantaran barokah ingkang ruah berkata wonten kalau dan kalau punika Allah Ta'ala panjenengan sedaya saged hadir wonten ing majelis saperlu inggih punika ngaji bareng alaika abdi rahayu wujud sehat wal afiat. Salam bagi kabar dan junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dahaken kepada Allah Ta'ala panjenengan sedaya wonten berki ingkang diberi dening Allah Subhanahu wa taala inggih punika arupi agama Islam. Para hadirin hadirat ingkang tansah Allah hormati, kula terberi minangka kasihul autan apa bagi mausa keperluan dening adicara ingkang badhe kalakawu dan kalu punika apa sepidah inggih punika atur pakuba apa malih inggih punika kita ingkang badhe kasampaiaken dening beliau Kiai Soal Mahfud apa tiga inggih punika doa puji penutup. Minangka berwakani atur monggo Allah Ta'ala mensusun sedaya wiwiti kalian kubur kita dengan harapan adicara wonten kala dengan kita punika ketau barokah manfaat dhateng Allah dalam panjenengan sedaya ugi boten wonten setunggal alangan punapa ala hadhihi as-solihat wa kulli niyatin sholihatin sirrul Fatihah. Kalau aturaken matur nuwun buka prioritasnya adicara ingkang monggo kalih punika wasa ngaji bareng antika dumateng panjenenganipun Kiai Soal Mahfud mukhtar sawasa sono kula aturi sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ini buatan nganu. Buatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah habibina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Para sepuh, tokoh-tokoh agami, tokoh masyarakat sedaya ingkang kula mulyakaken, khususipun dumateng segenap pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Ngantang ingkang kula mulyakaken, para rawuh Bapak Sohib ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah saged kepanggih malih. Kula jenenge telate wonten enten tamu dadi pun kula susu-susu te pancet rada telat. Basa pun budal ten mriki enten apa? Aspal. Nah, malih rada telat. Alhamdulillah saged panggih mugi-mugi mawon niki saderenge kita nuwun dumateng Allah mugi-mugi panggih
pepanggihan iki estu pepanggihan ingkang manfaat berkah datang kesang kita dunyan wa ukhron. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Nderasaken pepanggihan kita ingkang kepengker terus wingi niku sampun kita bahas pilih ma'aradat himmatu salikin antakifa indama kusifalaha illa wanadadhu hawatiful hakikiyah hawatiful hakikoh alladzi tatlubu amamaka. Winginane pun kita bahas nalika niku Gusti Allah niku memanggil kita supados kita gadah kesadaran nglampahi napa mawon sing sae menggawe Gusti Allah niku kita kedah kemutan bahwa niku bener-bener hawatif. Dadi niku mangkali Gusti Allah disalap manah kita iso krentek berbuat sae. Kula yakin para rawuh jenengan budal Jumatan niku nek gak Jumatan ya wedi. Gadah perasaan wedi. Padahal kula yakin cara jenengan gak Jumatan iki terus ditangkep polisi ya ora. Jumatan disangoni ya ora. Tapi jenengan tetep budal Jumatan. Konsekuensi ini kaya mboten wonten. Jenengan sak wulan poso niku gak mangan awan-awan bahkan sing ten Sabin, enten sing ten pasar, sing kerja berat dan seterusnya. Bahkan beberapa kuli bangunan niku wonten sing poso. Kula saged mbayangke luwene kaya apa. Ning wong semonten niku ya gak poso. Napa jenenge gak wani gak poso, tetep poso. Apa yang memanggil kaya ngoten niku? Dah niku tetesi hidayah saka Gusti Allah. Sak sampune kita wis nglampahi niku, biasane Gusti Allah maringi hikmah. Di balik ketekunan kita, ibadah kita, tunduk kita ten Gusti Allah niku mbuktekne nek perkawis sing kita lampahi niku leres. Contone ngeten para bapak nggih. Misale ngeten lah. Niki bare kita niki kecilik niku salat. Dadi mboten iso ngrasakne sadurunge kita salat niki kaya napa. Ada beberapa mu'allaf niku sing cerita ten kula. Mergo nek tiyang mu'allaf nek Nasara lagi sering kula nyahadatke. Hindu nggih nate, Konghucu nggih nate, Buddha nggih nate. Sing nate kula tangleti niku tiyang Konghucu dan Nasrani. Buddha Hindu dereng nate kula. Nakoki sakwise piyambake memeluk agama Islam iki raos itu pundi. Kali-kali jawabane sami. Urip niki lho rasane iki penak banget. Wonten kenyamanan hidup sing niki mboten dirasakne sadurunge piyambake menjadi seorang mu'allaf. Gusti Allah niku maringi ketentreman ten manah. Bahwa hidup niku tujuannya gak nyambut gawe mangan turu, tangi nyambut gawe mangan turu, tangi nyambut gawe mangan turu, tangi mati, mboten namung ngoten. Bahwa hidup niki adalah untuk membangun sesuatu yang megah di akhirat benjing. Ten manah niku enten kaya ngoten. Jenengan nek nyambut gawe eling-eling akhir bulan niku nampa gaji. Nyambut gawe niki terasa nikmat. Jenengan nek nandur ten sabin, kelingan ben nek panen niku payune akeh, menjadi sangat bersemangat. Urip niku nggih para rawuh, nglampahi napa mawon sing becik mungguhe agama. Sae mungguhe agama. Janji niki ikhlas demi akhirat. Nglakoni niku nikmat. Nglakoni niku nikmat. Lah rasa nikmat niki saka Gusti Allah. Bahkan nikmat wong nglakoni ibadah niku kenging disebut karomah. Kali Gusti Allah niku kita sedang dimuliakan menikmati bekti ten Gusti Allah. Nikmati ibadah ten Gusti Allah niku kaya napa? Contoh sing paling sederhana mawon ngeten, sing niki biasane sebolak-balik ngrasakne. Jenengan dalu-dalu wis rada kesel rasa-rasen demek banyu kelingan, oh iya aku wis salat Isya. Ayo won wonten atine.
Aku bang wis ngisaan. Niku puenak rasane kaya gak demek banyu bariki. Niku sakjane niku sak cuwil rasa nikmat niku karomatan minallah. Niku ditetesne teng tiyang sing tiyang niki mulai ngrasakne legine ngibadah. Nikmate ibadah niku karomatan minallah. Fokus sing dibahas teng mriki ngeten. Sak wanci-wanci Gusti Allah maringi keistimewaan sing niku muncul saka tunduk kita ten Gusti Allah. Kita ampun delok keistimewaan niku. Kita ampun tergoda kalih keistimewaan niku. Maksudnya terus pundi? Abaikan hal niku, terus nuju ten ridane Gusti Allah. Dikene damel contoh sehari-hari ngeten mawon. Sing mungkin sangat mungkin dialami niku ngeten. Jenengan nyun sewu mantun sowan ten suwijine mas saya nyuwun ijazah ben panene akeh ya apa. Pun dilalah panjenengan diparingi gampang. Niku mangke nek nandur padha panten iki. Sudah titik 8 menit. Nek nandur kapure tabarruk ten Nabi Khadir alaihi salam. Biasanya wong kuno niku nek mucal ngeten, nek badhe nandur niku didhawuhne ngeten. Bijahi Sayyidina Khadir alaihi salam ditandur. Bijahi Sayyidina Khadir alaihi salam. Mergo napa ngeten Bu? Nabi Khidir niku kok beliau pinarak teng pundi mawon meskipun di tengah padang pasir. Sak sampune niku pasti niki akan tumbuh-tumbuhan. Meskipun di padang pasir suket dan tumbuh-tumbuhan akan tumbuh ten panggonan di mana Nabi Khidir niku pinarak mriku. Niku termasuk karomahe Nabi Khidir. Nabi Khadir alaihissalam niku nggak ada karomah niku. Karomah beliau niku nek kita sebut krono tafaul ben ketularan kali karomah Nabi Khidir kita mas bijahi Sayyidina Khidir alaihissalam tanduran niku malih lemu. Niki beberapa mas saya niku wonten sing maring ijazah ngoten. Pun basa niki panjenengan praktekne dilalah tanduran niku lho liyane iki puret kok ya lemu dhewe to ya. Sehingga jenengan membuktikan bahwa Nabi Khidir sing karo Gusti Allah ditunjuk sebagai nabi. Dan kalih Rasulullah dinyatakan boten sedo sampai minjing kiamat, ternyata bener dawuh iki. Jenengan menjadi yakin Nabi Khidir iki enek. Jenengan menjadi yakin Nabi Khidir niku enek. Mestine niki namine wong niku cara iman niku meningkat para rawuh. Dari yang semula niku mek ngandel ngono tok menjadi yakin. Mergo napa wis buktekne nek Nabi Khidir ki nek tenan. Buktine apa? Tak sambati nalika aku nandur didadekne lemu tanduranku. Dek tanggoku puret nggenku ya ora dhewe iki. Padahal obate padha. Banyune ya padha, tanahe jejer. Niki karomatan minallah. Kali Gusti Allah niku kita dimulyakne dengan napa? Hadirnya syahid, hadirnya saksi nek Gusti Allah niku wonten. Nabine Gusti Allah niku enten. Karomah sing diparingne Gusti Allah niku nggih enten. Lah biasane wong nek wis ngeten iki mandek mboten diterusne. Maksudnya mandek niku terus pundi? Wah nek ngono iki mandi. Angger nandur tak ngene ah. Mestine nek Gusti Allah niku wis pun maringi dalil ten kita. Maringi hujjah ten kita. Maringi petunjuk ten kita. Nek Nabi Khidir niku wonten. Karomah beliau niku wonten. Kita niki kudu madhepe ten Gusti Allah. Mboten malah madhep ten tanduran sing lemu niku mboten. Biasanya basa mantep bolak-balik dilakoni mergo pengen tandurane lemu. Mboten malah kinambah ya Allah Gusti, ternyata jenengan leres. Jenengan mudak sregep leh ngibadah. Wiridan sing asale ngene ditambahi ngono. Salat sing asale fardhu tok ditambahi rawatib. Mergo napa? Seiring kalih meningkatnya keyakinan kita. Kita niku sering ngoten diberi karomah kalih Gusti Allah. Berupa syahid, berupa saksi nek sing didhawuhne niku nyata.
Kita niku mandek ten mriku. Dan problem niki sing paling sering nopo bagi tiyang sing salikin para bapak. Yang tiyang sing ahli tasawuf nggih, beliau niku setiap hari niki merangi nafsu. Setiap hari niki mengendalikan riyadhah, dahar disudo, sare disudo, sembarang kan serba disudo. Dahar niku titik ngoten. Sarene nggih titik. Sesuai kalih dakbu salaf. Kaya lakune wong kuno. Sak sampune piyambake ngoten beberapa tahun Gusti Allah maringi karomah. Dungane niku lumandi. Donga elek-elekan ngoten mustajabah. Biasane saliki niku dos pundi? Piyambake kagum kalih mustajabah donga. Dia berhenti tembriku. Wah, nek ngono aku wis mulai mati. Mulai mati aku nek ngono iki. Mulai metu pas ku hidup. Pun mandek. Kudune ngeten iki atine Mas ya Allah, jenengan leres. Jenengan leres, jenengan mulyakaken tiyang sing mulyakaken panjenengan. Jenengan mengku tiyang sing mengabaikan dunia panjenengan. Sing mesine nganggur wong niku pengen warak mboten, kula malah kula goleki luwe. Umume tiyang niku nguber turu enak mboten, kula rewangi melek. Ternyata jenengan leres Gusti. Kula panjenengan karepe paringi karomah kaya ngeten. Tiyang ngeten niku kudune malah luweh blusuk malih. Leh ngedhep Gusti Allah niku luweh kenceng malih, gak malah mulai mandi ya. Wis bareng ngoten pasang iklan wis. Hah? Sanggup sampai ngeten jual beli jin. Ngoten enten iklane. Per ekor pinten ngoten wah lagi remuk niki. Kita niku kadang sering ngoten. Contohnya malih sing ekstrim ngeten nggih. Wonten tiyang nyun sewu. Ba'du salaf niku ngeten. Nafsu niku perkawis sing mendorong ten manah. Di mana nafsu niki hampir 100% mesti ngajak kita ten keburukan. La ammaratun bisu. Meskipun enek ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wonten nafsu sing mutmainnah niku wonten. Contohnya panjenengan pengen istiqomah niku nafsu aja. Aku pengen dadi kawula niku Gusti Allah sing tenan ngono lho. Aja mek etok-etok ngene. Niku nafsu mutmainnah. Niku dorongan tapi dorongan sing sae. Nggih. Tapi rata-rata nafsu niku awon. Nafsu niku nek diriyadhoi niku saged berwujud makhluk. Nafsu niku nek diriyadhoi saged berwujud makhluk. Jadi jenengan riyadhoi 40 hari mangan halal murni. Sakniki po ya enten nggih halal murni niku. Wis niku lain waktu mau dibahas halal murni. Jamaah ngiring-ngiringi takbir imam 40 hari plus mboten pedhot. Nek dadi imam malah beneran niku. Gak kira telat lah nek dadi imam. Niku 5 waktu. Kalih zikir tertentu niki mboten saged di apa sembarang diwaos mboten. Zikir niki aurate wonten khusus lah. Nafsu niku medal, Bu. Enten sing berupa asu, yang saya berupa anjing. Enten sing metu niku kaya celeng, nggih pedal king dodo ngeten. Niki kenging dicepeng. Bahkan kenging dikerangkeng. Ba'du salafis soleh niku wonten, beliau niku seorang ulama besar. Niki tahun 60-an nggih. Ten ngajenge dalem niku gadah kerangkeng alit wonten. Tamu-tamu niku gumune luar biasa. Lho kiai koyok ngono karomahe. Koyok ngono ngelmune kok ngingu asu. Asu niki mboten nate dipakani nggih cilik sak kepel ngoten tapi bentuk anjing. Niki ten ngajenge trundake dalem. Begitu beliau sedo asu niki ical, ora tau dipakani. Nah, selama niku menjadi kontroversi, kiai kok ngingu asu iki opo dikerangkeng pisan. Nek tak dijege jaga omah ngoten kan pareng nggih. Dengan alasan tertentu ngingu asu niku pareng. Jenengan di tanduran jagung akeh kethek, jenengan ngingu asu mboten napa-napa.
Jenengan urip ten kota sing ten mriku kejahatan tinggi. Jadi maling niku saeneke pokoke. Niku nginguasu demi melindungi harta benda panjenengan bareng. Dan niki beliau ulama besar kok nginguasu. Begitu beliau seto asu niki ical. Akhirnya menjadi pertanyaan asu iki nang ndi? Ternyata murid beliau keranten niku biasanya sirri nggih, karomah niku mboten kena diceritakne, hanya bisa disaksikan. Akhirnya Pak Tutul Labi salah sucinya ashab beliau, murid beliau niku dawuh, niku wonten nafsune Mbah Yai. Jadi medal terus dikerangkeng. Jadi selama bertahun-tahun niku gak dipakani asu niki. Niku nafsu beliau. Dan kula ada beberapa tiang sing kenal niki, cuman beliau tasik sugeng lho gak iso nyeritakne. Jadi niku dicekel cek ngeten iki. Dipateni mboten kena. Dan jenengan nglakoni niki ternyata roh nafsu iki bentuke kaya apa? Biasanya wong terus waduh. Iki mulai waskito aku iki. Aku iso nyawang perkara sing kesawang wong. Lah ya aku ngene nduk mburi omah kok ini arek wedok sliweran gitu nek wong walah kuntilanak iki. Ngoten niku jenengan menikmati suasana niku. Iso nyawang gendruwo. Iso niku jenengan nikmati niku karena bening. Atine bening. Atine niku jernih sehingga peka. Lan jenengan mandek ten mriku kudune ngono ya Allah Gusti, sejatose ngeten lho makhluk panjenengan. Nek kula nyawang mboten kalih mripat tapi kalih manah kula. Maka sing kula sawang niku multidimensi. Mboten namung 45 derajat kaya kemampuane mripat kula mboten. Bahkan kula saged nyawang napa sing wingking kula. Syekh Khazim Bendo niku nate 40 hari niku riyadhah. Mergo napa? Pengin karomahe niku dicabut kalih Gusti Allah. Mergo napa? Kalih Gusti Allah diparingi futuh nek dangak niku iso nyawang aras, nek dimbluk niku iso nyawang bumi sapitu. Jadi beliau niku pirsa, njero bumi niku emas bergumpal-gumpal. Banyak sekali mutiara. Beliau mboten kersa ya Allah Gusti, jenengan cabut mawon. Dadi beliau anggar salat ngeten akhirnya merem Allah. Semerep emas-emasan ten jero lemah, dadi nggodha salat. Beliau nyuwun supaya karomah niku dipun cabut Gusti Allah. Sak sampune riyadhah sekawan dasa dinten kali Gusti Allah diijali. Dan cara jenengan bendina dingklu aene golekake golek emas ngoten niku. Ya untung jenengan kok orang teman-teman. Lah pancen Syekh Khazin niku derajati paringi karomah. Dadi betiku beliau diparingi karomah nek merugikan mboten kersa, dicabut mon Gusti. Kula mboten sudi ngeten iki. Kula nyawang aras niku mboten nambah ganjaran kula mboten. Justru niku nyoba manah kula. Biasanya saged nyawang aras niku kaitane kan ten langit niku kaya dibuka terus malaikat niku do ingo-ingo ngoten. Niku meh niku. Nek pun ngoten terus tak brak akhirnya ketinggal aras. Ini mergo riyadhah. Lah biasanya ngeten iso nyawang malaikat. Wong-wong iki durung iso. Ngoten niku. Wis akhirnya malah kemeluwinti ngoten. Nek aku gak iso. Bubrah ngoten niku. Kudune ya Allah Gusti ternyata malaikat panjenengan niku leres. Kudune tiyang ngeten iki sajadah malah kudu dibuweber ombo bendina terus sujud. Pertama napa? Syukur. Kalau Gusti Allah diduduhne makhluk yang selama niki hanya diceritakan tapi jenengan nyawang langsung. Kudune jenengan tambah yakin. Dengan yakin diimbangi kalih tambah nemen lah jejeg madhep ten Gusti Allah. Lah umume mboten ngoten. Niki contoh sing tingkat ngoten niku. Nek tingkat sehari-hari nggih ngoten niku. Jenengan nggih sing gadah toko. Citaten bolo. Aku biyen zaman gorong salat duha bendina 4 rakaat utawa 8 rakaat lah saorane 4 rakaat. Rumasaku ya selaris-selaris biasa ngene. Saiki iso buanter sak joki aku. Angger budal aku mesti salat duha dhisik. Nek toko mulai rada sepi aku mesti maca salat Waqiah. Alhamdulillah bariku aku lho gak tahu tentang utang karo bos irung tahu aku. Mestine jenengan maos Waqiah terus kali Gusti Allah rezeki ditambah. Niku tambah jenengan leh mandeg. Aja malah mandeg ten Waqiah niku ben tambah bisnise.
Niku jenenge kali Gusti Allah dikei bukti nek waqiah niku leres kaya sing didhawuhne Kanjeng Nabi ning panjenengan jalan di tempat. Kula ibaratnya nggih, jenengan niku arep ten Kediri, wis enek rambu-rambu panah niku jenengan paham, walah Kediri iki kono. Kudune jenengan ndang budal mriko. Aja malah nduk isore rambu-rambu mbok sawah, aja. Nek jenengan iso ya Allah ternyata leres waqiah niki mandi tenan. Persis dawuh Kanjeng Nabi nek pengen rezekimu lancar. Delok silaturahim. Sil mangqata'aka. Sapa ya dulurku sing gak seneng karo aku iki sapa? Sing aku gak seneng ya sapa? Jenengan tepung. Selakne nggo gula, nggo rokok, ngopi ten mriku. Aku jan suwe gak petuk iki, rada gregeten karo iki tak paranane. Sakwise ngoten niku jenengan kok ya luwancar to. Luwancar. Golek utangan ya gampang. Kudune niki bukti bahwa bener Gusti Allah ki dawuh, nek pengen jembar rezekimu silaturahim. Ngoten niku jenengan ya alhamdulillah, kula sampun panjenengan paringi saksi Gusti. Nggih pun, nek wonten kula istiqomah ne silaturahim kula minangka wujud tunduk kula ten panjenengan. Mboten minangka wujud lancar rezeki kula mboten. Nek minangka wujud lancar rezeki niku berarti jenengan mandheg ten mriku. Niku lho. Dados lengkapi terus pundi nek kita krentek ibadah jenengan yakin niku tetese hidayah. Nek pun mulai jenengan istiqomah ibadah biasanya Gusti Allah maringi karomah. Mbuh niku tingkat dasar dan tingkat seterusnya. Sesuai kalih napa nggih? Sesuai kalih keseriusan kita oleh ibadah. Sesuai kalih kadar parek kita teng Gusti Allah. Nek pun diparingi karomah niku ampun mandeg ten mriku. Jenengan dadekne niku sebagai syahid, sebagai bukti hadiah sangka Gusti Allah. Pilih Gusti Allah niku leres. Dengan ngoten maka niki mboten dicabut kalih Gusti Allah. Dan jenengan semakin parek ten Allah. Niku sing leres ngoten niku. Won niku kangge kelengkapan ingkang wingi namung sepalih. Pertemuan wingi kan mantun libur dangu niku. Won. Lajeng saterusipun ngeten. Wonten dawuh ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Talabuka minhu ittihamun lahu. Wa talabuka lahu ghaibatun minka anhu. Wa talabuka li ghairihi likillati hayaika minhu. Wa talabuka min ghairihi liwujudi bu'dika anhu. Iki maksudnya ngeten niki nek cara diterjemah. Terjemah pokok gathuk niku ngeten tembunge niku. Nek awakmu golek perkara mencari sesuatu sing terhubung kali kebutuhanmu nang Gusti Allah. Berarti awakmu curiga nang Gusti Allah. Ngeten nggih. Jenengan butuh ten Gusti Allah kan jelas. Butuh diparingi rezeki, butuh diparingi rezeki rupa waras, rupa sandang, rupa pangan, rupa papan lan saterusé, rupa tentrem, rupa lan saterusé. Jenengan nggih nyuwun ten Gusti Allah supaya diparingi slamet, diparingi lan saterusé. Selagi kita ngoten, manah niku kudu kita tata. Ampun ngantos ndonga kita ten Gusti Allah mengurangi yakin kita ten Gusti Allah. Nek Gusti Allah niku pirsa ten kebutuhan kita. Jadi ampun sekali-kali nalika kita nyuwun ten Gusti Allah niku dasare napa? Kuwatirku nek Gusti Allah gak pirsa nek aku butuh duit ngoten lho. Dadi niku kudu didoh niku. Dadi jenengan nyuwun ten Gusti Allah niku lha terus laku lapor terus ndonga nang Gusti Allah. Kita niki nuduhke butuh ten Gusti Allah. Gusti Allah niku pirsa jenengan dina niki butuh napa niku pirsa. Kebutuhan paling besar sampai yang terkecil niku pirsa. Gusti Allah niku pirsa masing-masing sel sing jumlahe pinten nggih. Wong niku tersusun dari berapa juta sel. Tiap sel niku dia hidup.
Piyambake butuh energi. Sel niku. Niku Gusti Allah pirsa, tiap sel sing menyusun tubuh kita niku butuh napa mawon. Kita niku gak ngerti. Sing dibutuhne tulang kita niku napa kita gak ngerti. Tulang kita niki butuh kehidupan, butuh asupan. Kita mboten ngerti. Jantung kita niku sing dibutuhne napa duduk sego. Kok umpama jantung niku doyan sego, nek wong jantunge mandeg dikeki sego mlaku meneh. Jadi jantung niku nasi harus diproses dulu. Gusti Allah niku pirsa sedanten. Kebutuhan rambut kita niku napa, mripat kita napa sak pujur. Gusti Allah niku pirsa. Nek ngoten jenengan ampun khawatir Gusti Allah gak pirsa. Lah nek Gusti Allah pirsa, ya maringi Gusti Allah niku mergo napa? Rezeki niku wis dijatah kali Gusti Allah. Dadi nek kita golek ten Gusti Allah niku mergo kita niku curiga ten Gusti Allah. Curiga napa? Gusti Allah gak maringi, Gusti Allah gak pirsa. Niku berbahaya. Lah niki nyalape ten manah kita niku terus pundi ngeten. Jenengan nek donga niku tujuane sing paling dasar mergo napa? Pengin nuduhke aku butuh nang Gusti Allah. Kasarane ngeten, malaikat omah, kamar, kayu, boto kabeh seksenono, aku ngatom nang Gusti Allah. Niku lho kebutuhan kita. Gusti Allah niku pirsa. Engko sing ajeng kita ucapne niku napa? Alah njaluk duit iki ngoten pirsa. Alah iki gak ndang iso nyaur utang iki lek dilungkas niku. Kados Allah pirsa. Sing gorong dumadi nggih saged pirsa, sing pun dumadi Gusti Allah nggih pirsa. Napa sing ajeng kita ucapke Gusti Allah nggih pirsa. Terus kita ndonga niki digi napa? Nuduhke nek kita kawulane Gusti Allah. Nuduhne nek kita niku butuh ten Gusti Allah. Contohnya ngeten. King napa butuh ten Gusti Allah niku kok butuh diketokne. King napa niku butuh diketokne mergo napa? Niku derajat tertinggi. Dadi kawulane Gusti Allah niku dhuwure wis gak ana. Isore niku gak enek sing mulya. Sing paling mulya niku dadi kawulane Gusti Allah. Gusti Allah niku nyiptakne menungso. Menungso niku kalih menungso Gusti Allah niki ndadekne bumi niki pelayane menungso. Derajat sing terluhur niku terus pundi? Nek kita melayani sing nyiptakne menungso, gak melayani menungso. Jenengan bayangne ngeten. Enek wong melayani presiden. Kalih melayani para menteri atau bahkan melayani lurah. Maka jauh sekali derajat ini. Bekno seorang asisten kalau dia di istana, bupati gak wani nih. Bahkan gubernur mon pikir-pikir musuh dhek. Karena apa? Dia pelayan presiden. Sinten pelayan presiden itu menteri. Kita nek melayani menungso, maka kita melayani makhluk Gusti Allah. Nek kita ngladeni Gusti Allah, maka kita melayani sing nyiptakne menungso. Maka menjadi pelayan Allah niku derajat paling tinggi yang bisa dicapai oleh makhluk. Melayani Gusti Allah niku terus pundi? Diperintah manut, dipenging yo gak budal niku lho. Lah, uang niku kadang nyun sewu ngeten. Jam 7 niku nek jenengan teng pinggire jalan raya. Niku kadang itu nyabrang niku mboten saged, wedi. Sepeda motor niku weng ngoten. Motor napa manuk serba cepat. Kuwabeh niku begitu takut telat mlebu perusahaan, mlebu kantor, mlebu pabrik lan saterusé. Nek apa mereka begitu tergesa-gesa? Pengen melayani yang punya perusahaan. Pengen melayani makhluk. Telat 5 menit lu gak wani. Dia benar-benar tunduk ke makhluk ini. Tapi begitu dikentong deng terus azan. Apa enek sing bingung budal wedi telat 5 menit.
Mboten enten. Sing teko karek sak rakaat lumayan, gak ya salat dhewe. Kledreng. Dadi pegawe ini Gusti Allah niku kaya piye ya? Gak bangga ngoten lho. Tapi nek dadi napa nggih misale dadi mandor ngene wis bae kempel windine masalah. Kita padahal dia nglayani menungso. Bose niku menungso ya. Wong nggih nyuwun sewu. Kali Gusti Allah diparingi tugas muadzin. Jenengan bayangne, sing nugasne iki sing nyiptakne menungso. Untuk memanggil menungso, nek iki waktune ngedep Gusti Allah. Dan ini karo menteri ngoten gak nek sak amput-ampute niki derajate. Dhuwure menteri mbuh lipet pira niku. Mergo napa? Dia pelayane Gusti Allah. Pelayane sing nyiptakne menteri. Tapi niki dijajar muadzin karo menteri ngoten lho kok adoh men pandangan kita niku lho. Yang menteri koyo dhuwur derajate muadzin. Apa sapa sih iku muadzin? Alah, apa jajar menteri lho ngoten. Piye kok ngoten iki? Berarti nek sing gak bener niki. Ngeten, kita ndonga niku pengen wujudne butuh kita teng Gusti Allah. Niku lho. Contohnya ngeten. Seseorang sing dipersilahkan oleh seorang presiden untuk meminta langsung niki bukan orang sembarangan. Jenengan nggih penduduk mriki ajeng nyuwun niki diaspal. Kok niki memane jalan raya nasional kan mesti pusat nggih. Jenengan delok prosesnya kaya napa. Mboten mungkin jenengan nyurati presiden juga mungkin. Pak Presiden Selorejo njaluk diaspal. Niki jek gurung sampai mlebu teko lawang delok iki wong di ngantang iki suwene lha apa iki. Ora ngono carane, mesti ngoten. Mboten teko ten presiden, mlebu sana mboten saged surat niku. Kok enek wong dipersilahkan bisa langsung nelpon presiden, dia bukan orang sembarangan. Niku menteri kalah di sini nih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Jokowi, nggih. Nganu Pak niki anu. Jenengan kok dipersilahkan minta langsung dari presiden, niku gak sembarangan. Menungso niki kali Gusti Allah, hei kawulaku, nyuwuna nang aku, tak persilahne langsung. Niki artine dos pundi? Berdoa niku memuliakan diri. Niku ngangkat derajat panjenengan. Aku iki nyuwunku ngemisku nang Gusti Allah. Nang zat sing nyiptakne menungso. Jenengan kudune bangga, masyaallah. Sakmene derajatku. Wong-wong sowane nang bank aku nang Gusti Allah. Pak, dhuwur aku pol jak derajat. Kudune ngoten. Tapi wong niku luwih bangga mlebu bank masih utang daripada mlebu masjid kate ndonga. Kok men jelek kabeh sih. Jenengan bottom map. Wah, kalau sepatuan mlebu bank, kowe tok buang padahal te utang. Niku utang njaluk nang menungso jenengan kurung ditagih bungane niku rawat nggih. Tapi jenengan budal nggo sajadah nang masjid. Kate sowan Gusti Allah, langsung utang kan Gusti Allah. Lho gak rumangsa dhuwur kok ya aneh. Betulnya jenengan budal teng masjid alhamdulillah dadi kawulane kaya. Sing nyiptakne aku, nyiptakne menteri-menteri, nyiptakne presiden, aku saiki kawulane. Diperintah budal-budal aku, diperintah ngatong-ngatong aku. Dados ndonga niku dalam rangka niku. Jenengan kudu yakin Gusti Allah ki pirsa apa sing tak butuhke. Bahkan pirsa sing arep tak ucapne iki apa lho pirsa. Kersane napa? Nek Gusti Allah gak paring jenengan iku gak ngersula. Jarine nek butuh kon nyuwun gak diparingi jane krungu apa ora parah to niki. Dan iki cara mesin kan bisa rusak temen niku. Gusti Allah ki apa sih gak diparing-paringi iki lho. Karepe iki apa? Ngoten niku jenenge ittiham. Jenengan curiga kali Gusti Allah. Mosok Gusti Allah rada gregeten karo aku. Lho ngoten gak remuk to niki. Mboten ngoten, jenengan donga niku harus ada keyakinan Gusti Allah ki wis pirsa. Nek aku butuh apa-apa kudu lapor. Apa Gusti Allah ki lho gak midanget. Apa Gusti Allah gak pirsa? Mesti salah aku. Gusti Allah pirsa, Gusti Allah midanget. Tapi Gusti Allah niku bijaksana. Nek tiap penyuwunan panjenengan diparingi.
Selorjo niki wis gak enek dalan. Mergo apa kabeh pengen njaluk omahe gedhe. Ya Allah Gusti, kula nyuwun omah gedhe diparingi gedhe. Tangga jenengan ya Allah Gusti Mang. Liwat ndi katene? Nek kabeh permintaane wong Selorjo niki, ya Allah Gusti nyuwun duit kok diparingi. Sing ajeng ngewangi toko jenengan sinten? Sing ajeng ngewangi jenengan ten sawah sinten? Wong kabeh tungone dikeki kok. Akhirnya sinten yo jenengan dhewe sing nang sawah. Terus gunane apa duit niki nek jenengan yo nang sawah? Ya Allah Gusti kula nyuwun omah sing mboten kangelan langsung jenengan paringi. Kok niku dituruti? Waduh. Ruwet niku nggih. Wis ngantang niku wis enek dalan kabeh dadi omah. Mergo gedhe-gedhean omah. Apik-apikan omah. Ini pas ponakan jenengan duwe pabrik engsel, ayo gak payu. Wong jenengan donga langsung diparingi omah. Gusti Allah niku nek maringi bisa jenengan yakin bijaksana. Aku nek apa ya nyuwun iki mangko gak diparingi. Gusti Allah bijaksana. Jenengan kedah yakin niku. Dados walhasil nek jenengan tolabukan minhu ittihamun. Nek jenengan donga niku butuhe mergo ben diparingi. Tok. Niku berarti jenengan curiga teng Gusti Allah. Tapi nek tujuan jenengan donga mergo pengin nuduhke aku iki kawulane Gusti Allah. Lan Gusti Allah pirsa apa sing tak butuhne. Niku jenenge leres. Sing bener nggih ngoten niku. Ngoten. Dadi manah kita niku donga niku mane sampai didhawuhi makhdul ibadah. Enten sing dawuhi mukhul ibadah. Makhdul ibadah niku murnine ibadah niku ten Ihya Imam Ghazali ngoten. Nek dawuh lintune niku mukhul ibadah, sungsume ibadah. Jadi inti dari tulang. Jadi ibadah niku ibadah tubuh piyambake intine. Sungsum. Terus nek kita lagi butuh dengan Gusti Allah. Misalnya jenengan butuh nopo, terus butuh niki jenengan sendek nih Gusti Allah. Kaya Gusti Allah kaya gak pirsa butuh panjenengan. Lah sing ngeres terus pundi? Donga niku kudu tetep lan sesering mungkin kita kudu terbiasa nyuwun ten Gusti Allah. Tapi nyuwun kita niki alasane siji, pengen nuduh nih aku kawulane. Sing nomor loro pengen terus komunikasi ten Gusti Allah. Pengen terus bendina niki matur, ya Allah Gusti kula nyuwun ngeten. Ya Allah Gusti kula nyuwun ngeten. Niku berarti kita niku sering komunikasi kali Gusti Allah. Sering berhubungan kali Gusti Allah. Niki namine sae. Jeneng kawula sing cedhek Gusti Allah nggih ngoten niku. Ning niku ampun manah niki pisan-pisan nek aku gak ndonga Gusti Allah gak paring. Niku jelas kenten. Pun para rawuh niki sakjane tasih apa wa talabukalahu ghaibatun min ka'anhu niki. Pertemuan ngajeng mawon kita lanjutaken. Lajeng saterasipun saderenge jawab pertanyaan winginane wonten sing tanglet masalah hakikah nggih. Dados wong kekah niku nek kados umum sing pun sampun kita sumerepi nek jaler niku mendo kalih, nek estri niku mendo setunggal. Sakniki nek dicicil niku terus pundi? Aku duwe iku siji. Ngoten niku terus pundi nek pancen nggadahi setunggal pareng. Bahkan yang wajib pun niku nggih pareng. Tapi sisane malih dados tanggungan. Maksud dados tanggungan terus pundi? Nek panjenengan ndang duwe dhuwit niku ndang dibelah. Boten masalah. Contohnya ngeten, jenengan gadah toko. Wis. Begitu duwe toko niki wajib ngetokne zakat. Ngoten. Begitu wis wajib seluruh sing enten ten toko niki duit panjenengan niku jenengan kulakne. Otomatis jenengan gak nyekel duit blas. Dilalah duit sing kudu dienggo zakat niku gak cukup mergo dige transportasi dan seterusnya. Maka saentene niku kedah jenengan bayar rumiyin minangka zakat. Sisane terus pundi? Ya utang. Mangke nek jenengan pun gadah kudu jenengan sahur. Niku wajib. Lah niki nggih ngoten. Cuman ngeten, nggih sing tanglet ngeten. Kok sah ya? Nggih sah mawon.
Mergo sampai enten dawuh ngeten nggih. Enten napa saretaken teng Bajuri ngeten. Madhab yang dipengaruhi oleh madhab Malikiyah, Ashabus Syafi'i, ulama-ulama sing madhab Syafi'iyah niku wonten ingkang nderek pendapat Imam Maliki dalam hal akikah. Bilih lale jale niku cekap dipun akikahi medos tunggal. Sing sempurna niku kalih. Lah nek ngeten terus pundi? Aslus sunnah niku wedhus tunggal. Begitu jenengan niku ngekahi yuga jaler wedhus tunggal, niku sunahe sampun pareng, sampun angsal. Cuman mboten sempurna. Nek ngoten kena dinyang malih napa mboten-mboten. Misale kekah wedhus separo, mboten saged. Kengiriten rek, mosok separo sih. Nek wedhus separo aslu sunnah dereng, dados sunnah panjenengan dereng gugur. Tapi nek wedhus siji kangge wong lanang, anak lanang, niku kesunatan jenengan sampun gugur, tapi mboten sempurna. Jadi hukum jumlah soal 1-2 kambing niku rada longgar. Saoten Bajuri wonten. Dan iki dipengaruhi oleh madhab Malikiyah. Jenengan damel niku parang. Walhasil nek jenengan nyunat niki wonten wedhus siji dhisik mboten napa-napa. Kapan-kapan nek wis ana maneh tak nyempurnakne sing wingi. Insyaallah saged. Pun niku pertanyaan sing wingi. Tapi nek jawaban langsung aku pengen ngetokne loro, tak tokne siji, niku tak pilih dereng wonten. Tapi nek duwe panjenengan gadah panjenengan namung setunggal mboten napa-napa, saged mawon. Mangke nek pun gadah disebut sembelih malih, dipun susulaken niku saged. Mergo napa wonten sing berpendapat wedhus setunggal pun niku aslu sunnah sampun kenging. Dados sunnahe ngekahi niku pun gugur mboten. Senajan to mboten sempurna. Lumayan iki. Wedhus siji cilik pisan ngoten niku jane wis cukup kok jane. Tapi rada kebacut maksudnya. Wis sitok cilik pisan. Terus tas balik. Dia monggo lintune. Wonten pertanyaan para ibu. Oke, monggo. Nggih. Monggo. Nggih. Ya, nggih. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki hadise wonten nggih. Dados jawabanipun Kanjeng Nabi rumiyin nggih wonten. Wa asyhadu anna Muhammadan. Saya bersaksi bahwa Muhammad ini utusan Allah. Mergo napa beliau niku menika mucal tahiyat ten sahabat Mu'ad bin Jabal nggih ngoten niku. At-tahiyatul mubarakatuh. Niku kathah ten hadis-hadis tahiyat kathah. Nggih pancen ngoten niku. Kanjeng Nabi nek mucal pas salat nggih ngoten niku.
Terus Kanjeng Nabi niku nek tahiyat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih niku sing diwaos. Dasare napa? Hadis kathah. Terus hadis sing nyeritakne tahiyat sempurna niku terus pundi? Kula kemutan dengan sahabat Mu'ad bin Jabal niku wonten. Bahkan mriku kali Kanjeng Nabi diucal ya Mu'ad uhibbuka wa fi kulli salatin wa ba'da kulli salatin faqra Allahumma inni a'udzubika wa syukrika wa husni ibadatik. Sahabat Mu'ad niku wadah sangat sing hadis-hadis sing menyangkut salat termasuk tahiyat wonten. Terus panjang Kanjeng Nabi nggih ngoten niku nek maos. Ya, aku bersaksi bahwa Muhammad aku iki utusane Gusti Allah. Nggih ngoten niku. Terus walhasil ngeten. Contohnya kaya napa namine tiyang dilantik niku. Saya bernama ngoten niku nggih ngucap mawon. Ya seru aku iki jenenge ngene iya tapi ya muni ya wong pancen dilantik aja pripun. Saya nama Zaid ini sanggup memimpin organisasi ini, sanggup memimpin organisasi dengan nggih saya Zaid. Nek apa kok kudu omong ya pancen dilantik ngoten niku. Ya salat ku Kanjeng Nabi kan ya harus ya pancen salat ngoten niku. Yes ngoten niku. Terus pas nalika salat Kanjeng Nabi pas tahiyat niku nggih tetep maos asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tetep ngoten. Terus mboten kok terus nek Kanjeng Nabi mboten maos mboten. Kanjeng Nabi tetep maos. Pintune monggo. Nggih, Pak Badi monggo. Waalaikumsalam. Niki ibu-ibu kebetulan nek wonten muslimat mangke saged niki ditindaklanjuti lah. Nek wonten pertemuan ten masjid niku sebaiknya dihindari. Ngeten Mbak Beti nggih. Terus dalam keadaan haid hukume haid niku statusnya niku sami kalih junub. Wong junub niku mboten oleh teng jero masjid. Maksudnya meneng nek namung liwat utawa ten jero masjid krono benakne jam tah napa mboten masalah. Memang sengaja berdiam diri ten masjid niku mboten pareng. Sengaja berdiam diri ten masjid niku mboten pareng. Nah saniki wong junub kan wis bar cewek sih. Kan yo gak ngregeti masjid. Tetep mboten pareng. Hal niki sami kalih haid. Senajan to enten pempes tanggih lah misalnya. Canggih pempes ini. Sampai nek pipone napa terus pundi lah pokoke sampai nek baterainya lah canggih nih kok pokoknya. Jadi begitu keluar langsung dadi nopo lah canggih. Niku tetep mboten pareng. Masalah yang tidak memperbolehkan karena hadasnya, bukan karena kotorannya. Lah, sing karena kotor niku nek ten makbaroh, ten kuburan. Jenengan dalam keadaan nopo bulanan kok mboten jibrati kuburan jenengan pareng. Nek jibrati mboten pareng. Yen sewu nggih ibu-ibu sing derek ziarah pas lagi mboten salat mlebet mawon. Tapi nggih aja lali pempesan sing canggih. Aja nang tisu aja. Sing canggih.
Jadi mboten masalah. Tapi nek ten masjid panjenengan mboten pareng. Terus alasannya mboten soal berarti mboten. Jenengan dalam keadaan haid niku lho ten masjid mboten pareng. Nah, terus pundi lah mangke nek wonten pertemuan muslimat fatayat niku hindari ten masjid. Masalahnya napa kula yakin nggih kathah sing uzur. Kathah pas nalika nyandang hadasaken. Sing saya terus pundi ten kelurahan. Ten kelurahan mawon. Makanya dulu pertama kersane organisasi kita niki dekat dengan pemerintah. Mergo eling sing ngedek ning negara niki wong NU pirang-pirang rumiyin niku. Bahkan sing ikhlas 7 piagam niku hanya menjadi satu ketuhanan yang Maha Esa niku nggih. Karena wong ampuh-ampuh niki. Ngoten. Dadi nek ngoten nggih kita percedhek karo pemerintah niku nerusne lakune wong biyen. Nerusne lakune wong biyen, mboten kok ngarang mboten. Dadi muslimat fatayat niku dekat dengan lurah, misalnya muslimat pundi cedhek karo ibu lurah lan sak terusé. Ya pancen ngoten niku. Dados walhasil nek ibu-ibu lagi napa lagi bulanan mboten pareng ten masjid kecuali enten perlu. Namung liwat tok mboten napa-napa. Lah nek ten makbaroh ten kuburan pokok mboten jibrati namung makruh mawon Bu. Nek jibrati nggih mboten pareng. Terus nek ziarah mboten perlu khawatir. Badhe ten sarean mboten masalah pokok saged jagi. Saged jagi. Muga lintune malih. Sampai saat itu ternyata keluar dari menemukan ibaratnya sesuatu yang menjelaskan tentang bagaimana seorang ustadzah yang ngajar di masjid dalam keadaan haid. Nah, oleh karenanya nopo itu istilah dalam botol sakit memakai istilah dalam keadaan darurat atau status pundi. Soalnya kadang-kadang memang adanya tempat mengaji itu Mek masjid tok. masjid karena kadang itu kadang-kadang memang nopo kadung itu adalah organisasi atau maksudnya itu adalah TPK-nya masjid. Ngeten nek niku sakjane pun dangu nggih kula angen-angen. Cara umpama iku dige darurat maya apa ya? Kaya dene darurate panjenengan mucal dalam keadaan boten salat. Niku tetep pareng, wis mutlak niku. Pareng. Wong boten diniati deres, wis niat mulang niku pancen pun pareng ningali. Saniki nek mulang niku pancen boten mungkin nek mulang Quran niku tanpa diucapaken. Jenengan saged mulang Quran gak ngomong. Mboten saged. Harus dengan ucapan. Karena niku berucap niku menjadi darurat nalika mucal. Karena darurat larangan baca Al-Qur'an niku menjadi kalah kalih darurate kudu iso Al-Qur'an ketah mucal niku. Saniki ngeten, saniki nek niki tempat niku disamakan kalih niki dos pundi. Nek kadar darurate kula dereng ningali niku sederajat. Dereng setingkat, Pak. Kula ningali niku dereng setingkat. Cuman nggih niku lho, kadang niku TPQ niku TPQ masjid. Timang masjid niku nggadah TPQ. Dan serambi niku sehari-hari untuk apa namanya? Untuk ngajar Al-Qur'an. Niki pancen repot. Pancen repot niku. Nek pancen mboten enten panggonan, benar-benar tidak ada. Kula niku cek merasa cek wantun lah. Tapi nek pertemuan kados muslimat fatayat dereng darurat niku. Mergo ten kelurahan saged. Tapi nek TPQ ini masjid niku pancen dileh ten kampung niku tidak mudah. Misalnya
gunakne griyane sinten. Panggenan niku nek dileboni arek cilik ruwet. Omah niku enten arek 5 ngoten mau wis gak karo-karuan rupane. Napa malih arek sak TPG. Niku iso jempalek kabeh kursine. Kula yakin nek dinggeni TPG akeh sing angkat tangan niku. Ikrana niku gelem gak gelem niku masjid nek tasik darurat mboten enten nggen liya kula yakin kok pareng. Mergo napa niku sak tasik setingkat, tapi nek lintune niku kados napa pertemuan muslimat dan seterusnya niku nek niku dereng wonten darurat ini. Cara gak nduk masjid niku mboten napa-napa. Cara mboten ke masjid niku mboten napa-napa. Mboten. Terus nek lho sik gak tuman, pengen golek, pengen temu jane. Sampai saat ini mboten temu. Jadi cara ten masjid niku dengan alasan apa niku lho, pun setara napa dereng sehingga hal-hal sing biasane kali ibu-ibu niku ginakaken masjid sebagai fasilitas untuk berkegiatan niku ben niku darurat niku terus pundi kula dereng panggih. Karena niku sebaiknya nggih kita hindari. Nggih mboten anu mboten mengurangi napa-napa mboten. Masjid niku memang mboten aturane mboten. Contohnya ngeten nggih, nyuwun sewu para ibu, kadang niku nek apa sing kadar ngono ngeten. Riyen niku wonten panggonan niku jenenge Complang. Niki jenengan saged membandingkan mangke. Complang niki wonten sumber, di mana sumber niki angker lah. Sehingga banyak orang sing temriku nek slametan ngoten mesti pamit sik temriku. Complang niki nek wong lagi mboten lagi uzur kok liwat pingsan langsung. Bareng iku ngomel. Pokoknya wong salat nggih, napa wong lagi uzur liwat tok temriku, pingsan terus ngomel. Jadi wong dalam keadaan uzur niku Bu, ada sesuatu memang. Amun dipun remehaken. Amun dipun remehaken. Mulane sampai wong jahiliyah niku niki budaya sakderenge Rasulullah kautus. Wong niku lagi mboten salat niku didekek pojoke kampung. Bahkan nek ngeteri sego niku lho karo genter. Niki jenenge kebacut niki. Kali Kanjeng Nabi dirombak gak tetep ndok omah nek gak oleh nang masjid. Wong kadar ngono iki apa sih? Panjenengan mboten ngerti lah, jenengan jajal Complang. Tapi nek delemping tambah nono dhewe. Tasih enten gene sakniki Bu. Jadi mboten jenengan lagi udur ada sesuatu. Sing niku mboten saged digrayai secara zahir. Ada sesuatu niku. Memang ten masjid niku sebaiknya jangan. Karena apa? Ada sesuatu. Jadi pokoknya mboten oleh lah karo agama. Tapi kenyataan ini niku ada besar sekali pengaruhnya. Nah niku nggih niku enten. Sing biyen kok wong kaya udur kok liwat mriku langsung kelimpruk bar niku wis karo emeng. Terus napa nggih? Nggih ngoten niku lah hal-hal yang spiritual sifatnya. Ya ampun dipun remehaken. Opus kadar gak nyiprati mboten soal niku. Ada hal lain lah sing niku. Mboten saged dijelasne nggunakake mripat kalih telinga kita. Ada sesuatu. Pintune monggo. Nabi Ramadan itu wonten ibu kaos wonten masjid. Niku istiqomah. Setiap hari dan itu terus solusine kata kuwi napa bukan pengumuman sing Dan itu jalan terbaik. mboten ngaos. Loh mboten ngaos mboten, tapi ten emper. Ten serambi. Di luar ampun ten temboke, di luar tembok kan saged. Kados sing berlaku ten Selatri ngoten. Nek gak salat nih mepet ten pinggir niku ten tripisan. Wis ngerti lah. Serambi tak sebut. Niku mboten serambine. Jobone tembok. Dadi nek serambi kan terus enten empere titik nggih. Nek kula triti teng nggen kula niku nek Ramadan dari ibu-ibu yang hadir ten masjid niku diparuh nggih, separuh estri niku penuh niku kurang dari
5%. Jadi sekitar wong 15, wong 20 lah. Kurang dari 5%. Jadi ini nek emperan tundak ini kalau tundak sing suci, sandinge dekek sandal niku pokoke mboten ten jero tembok. Pentritisan niku cekap. Nggih, kedahe ngoten Bu. Wis ditata lah sebaik mungkin. Kersane yo ngaji tapi mboten enten pelanggaran. Yakin nih mungkin nek niku diterusne nggih mboten saestu. Ada sesuatu di balik jenengan lagi mundur. Terus nggih nek ten ngantru nggih ten masjid, cara masjid sing ageng niku kan Trundak nggih, ten Trundak Jawi niku. Nek lungguh kono berarti ki pas rai ngoten mawon. Iki gak poso iki njaba ketara. Ora apa-apa, sonten niku biasa. Monggo malih pintune. Nah, nggih. Terus kan masjid niku sakjane bunyan Bu nggih. Terus apa yang disebut bangunan ya itulah masjid. Nek pancen berada di tanah di mana tanah niku diperuntukkan untuk masjid. Nek enten bangunan yang itu bukan masjid tapi difungsikan untuk membantu masjid. Misalnya sangge akeh jamaah sehingga diperluas. Tapi itu bukan masjid namanya serambi. Lah mriku mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Lah, ten tritisane dadi tembok jabone tembok sing tasih enten kap niku kula mastani niku disebut surul masjid. Batas masjid. Dan enten batas mboten masalah. Nah, ning apa disebut batas sandinge pas niku dekek damel dekek sandal. Sing dekek sandal niku nduk isore payone Mas. Karena napa menghina masjid. Dekek sandal kon masjid. Lagi suci tapi iki sandal. Ngoten lho. Tapi ini kita ndekek sandal ten empere masjid niku mboten napa-napa. Karena apa? Itu harimul masjid, batas masjid. Terus niku kula sebut harim mergo napa? Ten mriku cangkruk niku mboten napa-napa. Wong nyawang ya gak cangkruk nang masjid. Tapi nduk empere masjid. Dadi niku disebut harimul masjid. Dadi nek ten pokoke ten jabone tembok lah. Berbaris ten mriku mawon. Nggih kita kulinakaken ngoten kudune. Ben trep. Insyaallah langkung masalah kula yakin mboten rumit niku. Lah isin alah mboten wis bendina kok isin. Penggaweane ben wulan kok. Biasa mawon. Pokoke mboten ten masjid. Mboten malih Bu, monggo. Ibu, alhamdulillah para rawuh. Senajan to sekedik sampai kang saged kita bahas dalu niki mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun berkah dunya wa ukhra. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammad Fatimah sallallahu alaihi wa sallam. Salatan tamla'u khazain Allah wa ta'ala biha lana wa lil mu'minin khadara biha al majlis. Faraja wa makhraja wa faraha wa shifaa wa dawa wa su'uda wa salama wa surura wa muslan ila al-futuh wa ila ridha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam asma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali takhami ya rabbi bil mustafa balligh maqasida waghfir lana ma madha ya wasi'al karami sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
sekal semanten kerangan mungkin nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.